alas geogo enggung el ili wah awang gung liwang el ili wah awet gung liwang liwet wah enak niki awas kok enak lho gung liwang liwang maksudnya ngisore niki nggih enten tulisane kok mang waca iya tulisane apa HATI hati HATIT hati-hati BANY AEK nyemek ngawur banyak KEKRR banyak alas kok banyak kere keke wah awan kewan kewan geaga el ala galak oh ngatos-atos sampean ngodo-ado kali kula niku mergane oke kewan galak iya COCON TOTO HNYA contohnya blabake gede banget nggih kewane jenenge ditulis Mbah Karang nika ben dinas kehutanan niku tertib iya kewan galak 1 geaga erengpung garengpung oh garengpung niku nek gelem nyokot wah wis tenan ora diculke menyoti ngoten tenan niku sampeyan tau dicokot garengpung durung hati-hati mula disebut kewan galak iya angka 2 RRS opo resrespo resrespo niku ya galak niku nek mlaku meng alun mongko ninggal iler iya ilere niku sing gawat iritasi iya tak wacane meneh nggih endur kuwi apa